Lah iya. Rumang samu. Lunyu asline. Lho ya ta. Ngidul dhewe ngidul. Lho. Sabar. Wong trayan dhewe ya ning kene iki yo diwehi nggon ya mening kok iso njluru. Gitu. Parking anu diaturi gecek anu jagung ya. Urung wayahe Mas. Alhamdulillah sob. Malam hari ini luar biasa, senajan nonggone rada njlurung ora apa-apa. Ora dadi masalah. Kayak anu. Kayak open-openan. Apa? Open-openan apa? Sapi. Oh, Jan. Bener ya kan ini mesti duwe karpet ngene iki. Iya, mergana menjagani ada keblegongan. Heeh. Karpet terampil. Tapi kita suwe iki karpet ora dipel gitu. Yo ora kena wong kok iso karpet dipel. Nggih, alhamdulillah sakmenika sak prakanca sampun mangapal to mriki nggih niki acaranipun napa? Sampitan nggih. Lah. Kok piton-piton lho. Lah dekore sunat nggih. Oh sanes. Nah, iki wong sunatane Pak Boiran. Nggih, alhamdulillah. Pak Boiran sakmenika sampun ditetaken. Muga-muga dadosa priya ingkang saleh. Amin. Migunani nusa lan bangsa. Amin. Nggih mugi-mugi sansaya mundes. Heeh. Maune nglonjong saiki malih mungges. Jan. Nggih kagem Pak Boiman ku sing Loh. Piye to iki? Rabekne anake lho. Lah kok ya manut ae wong to omongi kok iso. Ya piye neh. Nggih niki Bapak Ibu sakmenika niki Pak Boiman gadahipun hajat napa? Boiran. Oh Boiman iki lho. Kowe ngalih-ngalih jeneng iki lho. Ndak ngepleset kuping kok langsung bundek. Pak Boiran. Nah, nggih. Pak Boiran kan gadah damel. Betul. Kalih Bu Boiran. Mugi-mugi seto. Wis Boiran lho. Kebo kok kebo iki lho. Boiran. Situ. Boiran situ. Bisa mereka dalem Boiran situ. Ndawaken yogane. Heeh. Ya sakmenika temanten laki-laki sinten Bu? Mas Abid. Temanten estrinipun Lutfi nggih. Didongakne sop. Abib tapi kowe sik lho. Oh aku sik nggih. Mugi-mugi mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi cepat diberi momongan. Lan mugi-mugi bibar dados manten lan nanggap priok ngeten iki mugi-mugi rezekine tambah lancar, tambah barokah, tambah bahagia. Kayahmu doblong ae. Lah bonggo dhewe kan. Yo nek dongake sing akeh lho. Nggih, muga-muga mboten sampai pegatan nggih. Nah, sing penting ya kuwi. Wong rabi ki siji kanggo selawase. Heeh. Kowe nyindir aku. Ora. Sing nyindir lho sapa? Nggih. Wah Mas Pelate Kurawa. Nggih, Bapak Ibu niki dilanjut nggih. Ngapunten niki panggone rada unyu nggih sak nggih. Ayo Mas.
Ora sop iki bener iki. Jenenge wong lanang banting tulang ya iki. Remok. Babuk. Lah iki tulang ekormu pedhot mulai kene silitmu kene iki. Ah, wis ganjel. Kalem-kalem aja ya. Aku sampai nulungin nibo. Iki mau calon nyapa ya. Kaluan yang loro ning lemah. Lah iya ora apa-apa ya. Terus tiba terus dilucokne lho. Umpane dhewe kan pakai ganungan kan omahe gagah. Gagah. Dilucokne. Lah malah diguyu kok. Ayo isin aku. Ayo. Yo. Balik nih. Potong. Ojo munyer ae. Lah brek panggono. Lah tiba jungkir balik, ndak sesek yo lucu. Wow.
Api. Saya juga api. Awak dhewe tuwek, kekuatan agama memberikan masyarakat. Jane kuat lho. Lah kamu ki awiri. Lah kok anu ae. Ora anu apa? Barene. Iya. Ayo pasu iki. Anu kang iki lho. Syukur. Isine kentongan. Iki lho. Iya. Nyapo. Kering. Mungkin suwan bang. Sob. Hehehe. Ojo. Wis tenang. 50.000 mangklai. 20 celuk. Wis tenang. Iya. Aku melu sapa? Mbokmu. Nyapa ojo kabelmu, Cak? Ojo. Wes ngene lho. Benake pasangane ndi? Sampai nak joget ndi? Ya kuwi perlu. Perlu apa? Oke. Oke. Pilihanmu sesuai iki. Oke.
kaya kancane, oh joget kaya sapi dobolen. Nah, ngono kowe. Ja. Ora pas kok kowe. Balik pindah. Banci matamu. Aku lho lanang sejati, Mas. Lah iya lanang duwe manuk. Iya iso. Kae to Mas jupuken ngene ibuke kae. Statune ibuke kan. Kowe iki aja ngono to, Mas. Kok jupo apa ora? Kok jupo apa ora? Wong sebok wehne aku bayo. Aku dipangan aku wis wae. Ngapa to, Mas? Ah. Kok jadi todung tambung lho kowe kok. Wi be apa batang? Aku tak omongke aku pas dino 200, Mas. Tenan 200 aku. Kan adus mesti kene udan. Iya. Balak. Kudu Pak Boyran aku. Sopo? Ya papahku to. Papah sopo? Tukijan. Yo diaturne kagem Pak Tukijan. Kagem ayah Tukijan. Nggih, matur wis ki andi hehe bayarane padha balik perake. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula sampun mriki. Mugi-mugi Bapak Boyran panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Diberi rezeki kang kathah. Amin. Oh, ngalih kae 100 kene. Lah ngalih lho, Mas. Kayak ngono Pak Tukijan bagian ngecom kopi. Kono ae. Kagem temanten. Nggih mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Pesen kur siji, Mbak. Apa kuwi? Siji 3 selawase. Betul. Aja kaya aku. Napa? Patake begenggek yang ngene iki gonta-ganti, Mas. Apa payu? Ngomong. Lho. Dedekane ana-ana wong mendem ora doyan. Oh, lho. Kowe nyaku, Mas. Wong lanang biasane lah nyangoni to. Aku malah nyangoni, Mas. Oh, wanita harga diri, Mas. Pergo payu. Lho. Lah kok bar 50. Lho, apa iki? Tak imbui. Tak imbui to, Mas. 20.000. Apa? Lah dene bar tanggeanmu ae. Apa jenenge pinjaman. Kagem Bapak Ibu sedaya. Kawula matur sembah nuwun. Mbak pilih wonten kirangipun kawula sak rombongan. Kula jenengan pateni matamu. Yo aja ngono to, Mas. Yo dipateni lho. Hah? Sing apik yo. Salam. Wis kuwi. Nggih Bapak Ibu. Pramila. Matur sembah nuwun matur suwun to, Mas. Lah wong saiki ngene lho. Piye? Wong ora ado luput. Benar, betul. Ngono. Urip iki salah kok. Lah kok iso? Lah kowe nggih ritu ngene mau. Iya Mas, aku ambekane kleru ya. Kleru. Heeh, iki ngono sob. Kripik gedang, kripik telo. Heeh. Sithik edang waton rata. Nggih. Bapak Ibu wilujeng dalu kawula Mas Yusuf, Mas Kentus, Mbak. Komen. Mbak Dela. Niki apike rumbuk. Cerit. Bella, mbok bila enten kirangipun pangapunten kan kata.
sak menika niki namung hiburan nggih Bapak Ibu. Mugi dados jambi sayang jenengan sedaya. Amin. Tetap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.